Tes, tes, tes. Tak pateni sih. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalli ala sayyidina Muhammad ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Tuma ila hadratin Al-Fatihah. Wala jami'il anbiya wa rusul jami'a wa la ta'ala makan syarul adil wa riba wa riya wa riba. Saya wa syarul jami'a wa syarul tabarana. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahu wa ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini. Amin. Wahdhar aidan min adal khalqi fa innahu minas sumum al-qatilah. Wahdhar badalane sik dawa ternyata nggih. Lah. Cek gak dikoclok tak kote, Pak. Totoan niatmu gak enak. Wahdar lan rumeksa sapa sira aidon halimane min adal khalqi saking nglarakake makhluk utawa saking nglarani makhluk. Fa innahu krana satenane adal khalqi iku minas sumumi saking pira-pira racun al-qatilati kang mateni apa sumum. Wasiat selanjutnya, wasiat Syekh Abu Ishaq Ibrahim Al-Madbuli selanjutnya adalah jagalah diri kalian dari menyakiti makhluk. Fa innahu minas sumum al-qatilah, karena menyakiti sesama makhluk itu adalah racun yang mematikan. Pesan ini menjelaskan bahwa gampangnya ngeten. Dados krana awak dhewe iki urip nang donya,
dan kemudian dipilih dados khalifah pangeran katakanlah ngoten nggih sinten donya. Tugas kemanusiaan kalau perspektif agama ini kan kalih. Setunggal niku khalifatullah fil ard, nomor kali niku abdun. Jadi yang satu itu lebih menuntut kita lebih kreatif, yang satu lagi menuntut kita itu lebih super pasif. Jadi ketika khalifah fil ard, awak dhewe kudu ya apa carane maksimalno potensi akali awake dhewe, apapun zahir batin, cek dunya iki, cek bumi iki dadi tentrem ayem isok dadi ladang ibadahi awake dhewe. Karena ketika bumi iki masalah, maka awak dhewe kok gak iso ibadah. Ketika awak dhewe gak iso ibadah, maka ada tugas agama yang kemudian terabaikan. Nah, itu gaya HTI biyen. Gaya HTI. Diksinya ngoten. Dados napa? Yang satu lagi tugasnya adalah abdun. Jadi meskipun kemudian kita memaksimalkan potensi kemanusiaan kita untuk ngrekodaya napa donya niki cek saged nunjang ibadah awake dhewe nang pangeran, di satu sisi kita harus tetap pasrah nang Allah. Nah niku jadi ada paradoks seperti itu. Di satu sisi kita dituntut untuk kemudian sangat kreatif, khalifah ngoten ya. Di satu sisi kita disuruh untuk kemudian sangat pasif. Lah niki ate ndekek dua hal yang koyo-koyo bertentangan nih. Niki ate gak pinter ndekeke, nggih mesti salah situ. Ngoten. Ate kakean ngakal, kekreatifan luwih cidhet dadi Mu'tazilah. Ate kemudian mau males mikir, nau otok dadi Jabari, ya wis sembarang teko pangeran. Wis gak usah dipikir, kabeh teko pangeran. Lah Ahlussunnah wal Jamaah itu kemudian mengcombine tawasud katakanlah gitu ya, mengambil jalan tengah bagaimana agar kemudian tugas kekhalifahan ini dan tugas abdun ini kemudian bisa selaras. Lah ya apa carane wong kreatif tapi tetap nurut. Nah, wong sing kemudian akale melaku banter tapi tetap iso taat di satu sisi, entah taat kepada pimpinan, entah taat kepada siapapun lah, terutama tujuannya ibadah maring Allah ngoten lho. Lah niku sing nopo sing dadi PR awake dhewe. Ngoten. Ya apa carane awak dhewe iso mensinkronisasi dua hal yang cara pendekatan ilmiah niku bener-bener benten. Lah pada titik ini karena kemudian kita juga menjadi khalifah. Kecenderungan khalifah niku nggih ngrekodaya donya, alam niki ya apa carane iso manfaat nang menungso. Dalam perspektif agama, kemanfaatan itu diarahkan untuk ibadah. Kemanfaatan itu diarahkan untuk ibadah. Lah dalam hal kemudian ngrekodaya dunya iki ojo sampai awak dhewe adal kholqi. Jangan sampai kemudian kita menyakiti sesama makhluk. Karena menyakiti sama makhluk minas sumum al-qatilah. Karena itu racun yang membunuh. Ketika kemudian kita menyakiti sesama makhluk, pendekatan kita adalah pendekatan pendekatan pembangunan itu biasanya itu akan menuntut segala sesuatu untuk dihancurkan. Ya? Ada pendekatan budaya, ono pendekatan sing lebih modern niku. Kados napa ndamel apa sing nang Jawa Tengah sing ruwame iku ya, wadas-wadas ya. Apa iku? PLTU tau apa niku? Coba kula. Lah ketika kemudian katakanlah minyak ngoten nggih, ngebor minyak niku mesti ngajurno liyane. Nah, ngoten. Ketika menghancurkan sekitarnya, maka otomatis ada yang kemudian disakiti, tanda kutip ngoten. Ada yang kemudian disakiti. Kalau kemudian pendekatannya ndak pas, maka yang terjadi adalah adal kholqi. Ngoten nggih. Kata kuncinya sebenarnya di pendekatan itu. Bagaimana kita bisa tetap progres maju iso ngrekodaya alam niki ya apa carane tunduk nang awak dhewe, manfaat nang awak dhewe sehingga iso digawe lancari ibadah awake dhewe, katakanlah ngoten. Di satu sisi tanpa kemudian ada istilahnya jare Cak Hum ngono bahasa medsos ngono ya, collateral damage. Wes
lara hatimu jelas ya. Ada kerusakan-kerusakan yang apa ya, sampingan katakanlah ngoten. Soalnya mesti ben awak dhewe obah niku mesti wonten sing rusak ngoten. Makanya penting awak dhewe ketika obah niku ngiling-ngiling. Ketika obah iki mari tak rusak apa ya? Mari tak rusak apa? Nggih niku wau keranten ngati-ngati adal kholqi. Krana adal kholqi niki ati awak dhewe gak hati-hati niki racun sing mateni. Sekali lagi logika racun ya koyo wingi niku arsenik niku ya. Ketoke gak ana apa-apa tapi moro-moro bles ngono. Ngoten. As-sumum al-qatilah niki contohe wakeh. Salah setunggale ketika awak dhewe sing kula bahas rene niku ngelarani atau mencemooh atau apa ya? Komentar sing gak enak urusane ulama, urusane habaib, urusane hafid penghafal Al-Qur'an. Karena penghafal Al-Qur'an niku termasuk kategori akhuwah, dulure pangeran. Dulure pangeran. Bayang dulure pangeran awak dhewe buka front nang dulure pangeran niku kan masalah. Ngoten. Lah, kerusakan-kerusakan ngeten. Kerusakan-kerusakan seperti ini ketika kemudian kita mencela ulama, mencela habaib, mencela penghafal Al-Qur'an atau menyakiti sesama makhluk, pendekatannya lebih luas lagi, itu as-sumum kategorinya adalah as-sumum al-qatilah. Kita ndak bisa melihat efeknya langsung, tetapi mateni moro-moro bleng ngono. Moro-moro bleng ngono. Ayo. Iki. Tutuk dia Mbak. Ade kene anake dhewe ibu sih, Pak. Tak eling-eling. Ya, aku tak sumut, Pak. Jadi ada logika as-sumum al-qatilah nih. Salah setunggal sing awak dhewe kudu hati-hati. Wau kan sanjang kula. Salah setunggal ulama ngelarani habaib, sayyid katakanlah ngoten. Sing jelas-jelas iku ana daginge Kanjeng Nabi. Permasalahannya kemudian dalam konteks Nusantara niku kan kata sayyid mastur. Ngoten, sayyid mastur. Kayak ngelom ini kan roto-roto cara dirunut-runut 90% sayyid kabeh. Tapi mastur. Ketika kemudian kita tanpa sengaja, katakanlah ngoten nggih, menghinakan salah setunggal sayyid mastur niki. Niki kemudian masuk kategori as-sumum al-qatilah. Racun sing mateni. Susah kemudian atik podo masture niki serang-serangan. Kan dadi racun-racunan. Ngoten nggih. Lah, sing masalah niku kemudian ngoten, ketika kita sama-sama ndak terlalu menghitung kerusakannya. Kerusakan yang bisa kita hitung kan ngeten biasa. Kono preman boloe akeh. Iso ngitung awak dhewe. Oh iku cidak ambek pejabat. Oh iku dukun sakti. Kesamsudin jeng. Dukun sakti katakanlah ngoten nggih. Atau apapun lah, itu kita bisa ngitung, tetapi urusane sing perspektif agama ngeten iki sing as-sumum al-qatilah yang kemudian mengkategorikan ulama, habaib, kemudian sinten penghafal Al-Qur'an, kemudian adal kholqi niki gak awan dhewe gak iso ngitung kalau kita tidak memiliki cara berpikir agama. Niku lho. Ketika kita tidak memiliki cara berpikir agama, maka kecenderungan kita adalah kemudian saling meracuni niku. Ngelek-ngelekno niku kan kemudian saling meracuni bahasanya. Ketika kita saling meracuni niku sing kemudian dunya ruwet niku ngoten niku. Karena napa racun niku nang ndi? Makane cara kiai-kiai biyen cara pendekatane Gusmi atau nggawe pendekatane sinten Syekh Abdul Qadir napa Imam Ghazali ini. Ate ana wong tuwa ya deloken bahwa wong tuwa iku hormatono. Krana apa? Krana wong tuwa iku ibadahe luwih akeh daripada awake dhewe. Ate ndelok arek cilik ya awakmu kudu hormat nang arek cilik. Apa krana dosane titik. Jadi cara berpikir husnudzon itu yang perlu kita jaga.
Karena apa? Karena kalau kita kemudian tidak mampu menjaga vibrasi positif ini, getaran-getaran positif, husnudon ini, maka terjadi itu tadi, kita akan cenderung saling meracuni. Ketika awan dewe nyerang kono dan ternyata kono katut, melok nyerang balik, selesai Pak. Selesai. Saling meracuni. Podo-podo gak ngerti bahwa sing nyerang ambil diserang itu Said Masyur, katakanlah ngoten. Podo-podo gak ngerti ini bahwa sing diserang itu ya podo ulamae, podo kategori wong alime. Ya wis selesai dunya. Ngoten niku sing kemudian nyepetno kiamat ngoten niku. Dalam perspektif kitab niki wasiate si Abu Ishaq Ibrahim Al-Madbuli niku lebih luas lagi. Jangan sampai kemudian kita menyakiti sesama makhluk. Ngoten. Qala dawu sapa al-Imam Sahl, al-Imam Sahlin rahimahullah taala, innama hujiba, ing dawu innama hujiba ila akhiri. Innama hujiba yang pestine dan hijab apa al-khalqu makhluk anil wusuli saking wusul, anil wusuli saking tumeka ing Allah wa musyahadatil malakuti lan nyekseni alam kang samar bisyai'aini kelawan rong perkara. Su'it mati nyatane oleh pengarep-pengarep wa adal khalqi lan oloe ngarani makhluk. Imam Sahal dawuh makhluk ya, dalam konteks ini manusia dan jin, mudahnya seperti itu. Tapi dalam diksi yang dipilih oleh Imam Sahal itu al-khalqu. Makhluk itu akan terhijab dari sampai kepada Allah dan bisa melihat alam yang samar, alam-alam hoib itu karena dua hal. Satu su'it tokmah. Jadi nopo su'it tokmah itu ternyata oleh panganan, panganan sing elek. Jadi ketika kemudian bahan bakar logika kan ya, krono awak dhewe iku duwe kewajiban ibadah. Kula baleni malih. Di dalam tubuh itu ada ruh, ada jasad, kan ngoten. Kewajiban kita kemudian untuk melaksanaan syariat, tanggung jawab syariat itu terbebani pada manusia yang masih ada jasad dan ruh, ngoten. Lah, ketika wis urusane jasad, niku bahan bakare panganan. Makanya panganan itu penting untuk tetap halal. Krono nopo? Krono ati kemudian panganan iki gak halal berarti kan bahan bakare elek. Ketika bahan bakare elek, asumsi ini kendaraan niku mesti mlakune gak enak. Ngaten. Engko ana keterangan nisor, mangke wonten keterangan nisor niku kendaraan ati bahan bakare elek iku luwih gampang diarano nang keelekan daripada nang keapian. Ngoten. Lah, ketika awan dhewe kemudian panganane elek, ngoten nggih. Bahan bakare awan dhewe elek iku gak mungkin awan dhewe iso sampai nang Allah. Sampai isok nang alam musyahadah, ngoten, nang makom musyahadah sehingga awan dhewe isok ndelok alam sing samar niku. Kemudian wa'adal khalqi, ngoten. Selama kita masih menimbulkan kerusakan-kerusakan di sekitar kita, maka selama itu pula kita ndak akan bisa wusul kepada Allah. Ngoten. Iki krono niku wau. Mindsetnya beda punan. Mindset ngerusak, mindset napa nggih dandani ora beda. Ngoten. Mindset napa nggih, cara berpikir napa nggih, menjajah dengan cara berpikir ya apa carane kabeh dadi apik niku kan benten. Ngoten. Lah, kabeh barang keapian niku mesti napa hawa-hawane niku munggah. Ngoten nggih. Kabeh barang keelekan niku hawa-hawane mesti menisor. Lah niku wis benten niku. Dan ini nggak mungkin kemudian sing apa jenenge sing kelakuane elek kemudian iso mendukur gak iso. Ngoten. Sak wali. Wa qala lan dawu sapa Imam Sahal aidon halimane usuluna utawi pira-pira ahli makrifat kita iku sabatun pitu. Utawa ngene, usuluna utawi pira-pira pok-pokane kita iku sabatun pitu. Secara prinsip ada 7 hal yang kemudian harus kita lakukan. At-tamassuk nyatane gegayongan bi kitabillahi kelawan kitabe Allah. Wal iktida'u lan anut bi sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
kelawan Gusti kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa aklil halal lan mangan halal was wa aklul halal lan mangan halal wastinabul ma'asi lan ngedoi biro-biro maksiat wa taubatu lan taubat wa adaul huquqi lan nekani biro-biro hak wa kaful ada lan ngeker penggawe nglarakake wa huwa utawi kaful ada iku ala nawaini ing atase rong werna ahadua utawi salah sijine nauen iku kafu adal jawarihi nyegah oleh nglarani pira-pira gawuta adzahirati kang zahir apa jawari tanihima utawi kaping pindhone nauen iku kaful qalbi nyegah ati amma saking barang yahturu kang kumrentek fihi ing dalem qalb min su'idzani saking oleh penyono binasi kelawan menungso fa innau krana satenane su'idzon minas iku minas sumumi setengah saking pira-pira racun alqatilati kang mateni wala yash'uru lan orang ngerti bihi kelawan su'idzon sapa kullu ahadin saben-saben suwiji saben-saben wong suwiji la siyama apa maneh su'udzoni utawi su'udzon bil auliya'i kelawan pira-pira wali wal ulama ilan ulama wa hamalatil qur'an ilan wong kang padha hafal Al-Qur'an. Pokokane atau secara prinsip yang harus kita lakukan katakanlah gitu ya, jadi setiap amal kita, setiap ekspresi kita amal ya diksi sing paling gampang setiap sing kita lakoni ngoten ya niku sing pertama kudu at-tamassuk bi kitabillah ngono ya wis apa sing awak dhewe lakoni kudu duwe sandaran Al-Qur'an ngoten ya sing kedua apa sing awak dhewe lakoni kudu anut nang Kanjeng Nabi. Nomor 3 apa ae sing awak dhewe lakoni atik urusane mangan kudu panganan sing halal. Wasinabul ma'asi apa sing awak dhewe lakoni kudu perspektif cara pandangnya adalah menjauhi perbuatan maksiat. Atiku maksiat ojo dilakoni. Ngoten. Kemudian ya apa sing awak dhewe lakoni bahwa dhewe ngrasa bener, bahwa dhewe ngrasa anu katakanlah ngoten. Karena kebenaran itu subjektif ya. Kebenaran itu dalam sebuah konteks itu bisa menjadi relatif dalam nopo persepsine awak dhewe, cara tangkape awak dhewe jadi subjektif. Jadi kebenaran itu benten-benten ngoten ya. Bahasa paling gampang ngoten. Sing paling bener niku mesti pangeran. Krana awak dhewe iku mesti ana salah ya maka penting awak dhewe iku taubat ngoten. Jadi awak dhewe kudu duwe napa nggih wadhifah tobat niku. Makane sing kula nate cerita niku ben sembahyang awak dhewe diulangi istighfar. Nggih ngulangi ngoten. Sekali lagi kita diuntungkan oleh napa nggih agama yang sudah berjalin kelindan dengan budaya. Ngoten. Karena apa? Karena kalau seandainya kemudian contoh paling gampang ya jenengan pindah ten perumahan sing iku gak ana masjid sampean pertama kali kudu bangun masjid mari bangun masjid bangun nopo iki cara pendekatan manajemen iki bangun kerja harian katalah ngoten sapa sing imami sapa sing adzan sapa sing nyaponi masjid sapa sing ngisi banyu sapa sing ngono niku baru kemudian niki cara anu nggih cara golek cepet nggih baru kemudian golek kalau istilah manajemen itu wonten istilah distingsi. Ya apa sih carane wong-wong iki katakanlah ngoten nggih. Nduk perumahan iki ketok agamis katakanlah ngoten. Iku ya apa iki? Cara ngelom katakanlah ngoten. Wong ngelom iku ketika muharraman kudu ana apa cak sing anu ya. Jalan sehat. Nah, ate gak ana jalan sehat pemuda-pemuda marah-marah. Wes. Wis kaya ngene iku. Jadi karena kemudian secara budaya kita antara agama ambek kegiatan warga niku bareng wis ngoten lho. Dadi masalah ketika riyo gak iso takbiran. Dadi masalah ketika riyo awak dhewe gak iso nggawe jamaah salat Idul Fitri. Kayak corona iki lho. Ora dadi masalah. Sembayang jamaah direnggang, masalah iki. Ngoten lho. Iki keranten niku antara aturan katakanlah gitu karena kita dalam keadaan COVID
parah kemarin katakanlah itu, sehingga kemudian ada aturan-aturan yang harus begini itu, sehingga kemudian antarane aturan yang harus dilakukan dengan agama itu kayak gak sinkron. Kan rame nih masalah benggang nih, masalah jamaah, masalah jumatan, masalah riyo wis cukup apa sembahyang riyo nduk omah dhewe-dhewe kan ngoten. Ya ngoten niku rasane ketika antarane agama ambek aturan yang berlaku di masyarakat itu tidak sinkron. Wis kayak ngono rasane. Di negara lain itu banyak sekali orang Islam yang minoritas yang kemudian menjalankan ibadah agamanya itu sesusah itu gitu loh. Kita kan boten ngoten lho. Ngelem iku saenak-enake saenak-enak ngoten lho. Jadi cara kula ngoten nggih nganggur ngono sih ana cahum Pak, kita masih punya senior yang pintunya terbuka 24 jam pokok pas melek kan ngoten. Kan cak hum iso ana cak prap katakanlah ngono ya. Foto-foto ndelok apa ngeramut manu ambek omong-omongan. Kita ndak pernah kehilangan teman untuk ngobrol katakanlah untuk ngelom nih. Nggih kan niku wae. Jadi antarane uripe awak dhewe antara ambek napa totoane agama niku berjalin kelindan cara istilahnya. Jadi sinkron ngoten. Lah banyak sekali nggih sekali lagi bahwa ini nikmati awak dhewe ngono lho. Awak dhewe kudu syukur ngoten. Kula niku cilikane ten cantikan, gak ngerti aku jamiah iku. Gak ngerti aku jamiah. Jamiah iku apa sing diwaca napa? Makane sampai saiki kula mboten pati iso lagon-lagon ya niku. Karena kula ngerti dibaan ono ngelom ngono lho. Jenengan ate nang Jawa Tengah hadro, ketika muni hadro niku ate gak Banjari apa jenenge gak kenal. Dadi kanca-kanca Jawa Tengah, Jawa Barat niku ketika nduk ploso niku ana terbangan niku isahari niku iku heran, ana kok ngene nduk Jawa Timur. Nur niku gak kenal. Karena ya niku terbangan niku ketoke ramene iku ana ten Jawa Timur. Ngoten. Jadi kalau kita ndak pati dolin, katakanlah ngoten, ndak pati dolin, ndak pati apa ya, sensitif ngoten niku. Bahwa ten ngelom niku senikmat itu, ngoten, senikmat itu. Wadaul hukuki dan nopo memenuhi hak-hak, niku memenuhi hak-hak. Biyen kan wonten pelajaran nopo PMP niku nggih, mari ganti PPKN. Ada pemenuhan hak dan kewajiban. Sebelum kita menuntut kewajiban, menuntut hak, kita harus memenuhi kewajiban. Ngoten. Pada titik ini memenuhi hak itu adalah melaksanakan kewajiban. Jadi contoh ketika awak dhewe kemudian rumah tangga, penting awak dhewe paham nopo hake bojo lanang, nopo hake bojo wedok. Apa kemudian otoritas mara tuwa, apa otoritasé wong tuwa lanang, wong tuwane bojo lanang, wong tuwane bojo wedok, dan seterusnya itu. Kalau kita ndak bisa kemudian memilah-milah, menjelaskan, mendefinisikan hak setiap masing-masing ini, kita kecenderungannya akan kemudian kebingungan atau bahkan mengambil langkah sing mesti salah. Ngoten. Sing mesti salah. Kalau ingin ngrungokno napa ambek hacking ten mriku, nggak sepeda deli sing gawe cagak HP niku. Kaya ngeten. Cara ana wong rabi, wong lanang rabi. Ngoten nggih. Sing didisikno sapa? Bojone apa ibuke? Ate ana wong wedok rabi, sing didisikno sapa? Wong tuane apa bojone? Niku ate gak tahu ngaji, iku mesti ruwet gak karu-karuan. Ngoten. Kalau gak tahu ngaji, pasti yang didahulukan adalah kedekatan yang terjadi sebelum pernikahan. Kan mesti ngoten. Ate cideke ambek ibuke yo mesti ate apa-apa sing disikno ibuke. Sing susah ate cideke ambek kancane mesti apa-apa sing dicidekno sing disikno kancane. Repot nih. Repot nih. Cara nikah kan jelas, ayun nas adza muhaqqin ala rajul kata Allah. Sapa sing kudu disikno ambek wong lanang? Ibuke. Sapa sing kudu disikno ambek wong wedok? Bojo lanange. Kan ngoten. Jadi mindset niki napa napa nggih? Garis instruksi cara organisasi ngoten nggih. Niku pun jelas, ngoten. Garis komunikasi niku pun jelas. Niku atik cara awak dhewe niku
sadurunge nglakoni apa-apa ngaji dhisik. Ngoten. Makanya pentingnya ngaji Kiai Atib ngoten niku. Kiai Atib niku napa sangat streng ati urusan-urusan ngoten niku ya. Urusan-urusan hak. Keranten napa kalau kita tidak mampu menempatkan ngoten nggih posisi seseorang pada tempatnya, maka seterusnya mesti ruwet. Niku. Makanya cara mriki sinten ndi Imam Sahal niku dawuh dadi pokoknya agama awake dhewe, pokok pergerakannya awake dhewe itu adalah bagaimana kemudian kita mampu memenuhi hak-hak setiap orang atau setiap makhluk. Wakaful adza ala nau'aini. Wakaful adza, dan kemudian kita harus mampu meminimalisir menyakiti yang lain. Nah, kaful adza menyakiti yang lain itu ada dua kategori. Yang pertama adalah kafu adal jawahir ad-dhahir. Jadi menyakiti dengan anggota tubuh dhahir ngeten nih. Tangan, sikut, sikil, sembarang kali wis sundang, sundang. Wis. Lah, yang kedua adalah kaful qalbi amma yahturu fi min su'idzon bin nas. Yang kedua niku. Jadi menyakiti dengan hati. Wes. Maksudnya ngene, ya apa carane awak dhewe iso ngontrol krenteke awake dhewe. Ngoten nggih. Krentek yang muncul dari diri kita yang itu masuk kategori suudzon bin nas. Ngoten nggih. Wis pokok suudzon nang menungso ya apa carane awak dhewe iso minimalisir. Kula ngistilahno minimalisir krana kula jenengan nggih sami belajar ngoten nggih. Jadi gak iso kemudian krentek niku kan yahturu khawatir niku kan otomatis kan. Ngoten nggih. Jadi ketok harim wajib pun ajibe. Mas yo gak mboten kelafat nggih, tapi ati kan wis otomatis kata. Iya. Jadi ono kadang kelafat ngono. Kadang nang ati wajib ini. Ono wong sodok klambian wagu titik katalah ngoten nggih. Kayak biyen kanca kula niku wonten kaos putih celana kuning. Wedok. Pertanyaan iki menapa kanca kula niku. Duh, ternyata ada celana kuning itu. Terus napa ya? Ngene wae. Karena kalau keterangan kemarin kan, kalau kita tobatnya ndak sempurna, ndak paripurna, maka yang terjadi adalah kita tidak mampu mengatur, mengontrol setiap lintasan di hati, setiap kerentek ndok atine awake dhewe. Lah niku susah. Ketika awake dhewe gak iso ngatur kerentek ndok atine awake dhewe, maka asumsinya adalah banyak hal yang kita ndak mampu ngontrol sebenarnya. Kan ngoten. Bahasa paling gampang kan ya, asumsinya gini, mengontrol diri itu lebih mudah daripada mengontrol orang lain, kan? Ketika kita tidak mampu mengontrol diri kita, maka apalagi ngatur wong liya. Kalau dalam perspektif agama ngeten, kalau kita tidak bisa paling tidak berikhtiar memastikan, cara bahasa wingi iku, mengevaluasi diri bahwa yang muncul dari kita itu kebaikan, maka kemungkinan besar bahwa kita untuk masuk neraka itu sangat terbuka, kan ngoten. Logika hitung-hitungan ngoten niku sing digawe kali ulama. Tapi sekali lagi bahwa nopo nggih, cara mikir ulama niki sing penting, cara bahasa Gus Bang nggih. Cara mikir ulama ini yang harus kita punya, ngoten. Karena ketidakmampuan kita kemudian mengontrol yang ada di diri kita, maka sebuah kepastian kita tidak bisa mengontrol sesuatu yang ada di luar diri ini. Terus nomor kali kaful qalbi niki, fa innahu minas sumum al-qatilah. Terus suudzon itu adalah racun yang membunuh. As-sumum al-qatilah ini akan selalu muncul ketika wis bahas-bahas koyo ngeten niki. Ngoten nggih. Krana napa? Wala yas'uru bi kullu ahad. Jadi sebagian besar kita itu ndak ngerasa iki masalah gak ngerasa. Ngoten. Iki masalah gak ngerasa.
Iki levelnya wis dauki apa ya? Kayak wong sing biasane anu nggih, biasa roto acara ngoten nggih, utawa ngeten. Sing biasa seniman niku. Iki ketok ya warnane ana sing kontras. Iki anu. Iki gak enak ya. Oh kaya Cak Kotek wingi cerita latihan hadro iku. Iki ana sing gak enak ya. Iki anu. Level dauki kaya ngoten niku. Jadi bagi orang-orang yang kemudian berilmu, dia akan tahu betul mana yang bermasalah. Ngoten ya. Tetapi kalau bagi wong-wong sing tanda kutip ya biasa-biasa kados kula jenengan wis ngono tok iki ana sing salah iki endi yo. Nah, iku sing masalah. Iku sik apik iku iso ngrasakno salah. Sebagian besar dari kita iku blas gak ngerasa salah. Dadi ate ana sing gak enak ngono wis biasa wae dhewe. Biasa. Ya iku mang karena kita bebal ngoten ya, tumpul. Gak pati iso ngrasakno sing halus-halus gak pati iso ngrasakno. Dados nopo suudzon itu secara umum adalah as-sumum al-qatilah. Ngoten nggih, racun yang membunuh. La siyama suudzon bil auliya wal ulama wa hamalatil Quran. Apa meneh suudzon nan wali, Pak. Ngoten lho. Iki sing paling pertama disebutno wali. Padahal la ya'riful wali ilal wali. Ora repot. Suudzon nang wali. Wah, iki repot. Katakanlah ngeten. Masyhur bahwa dikatakan Habib Lutfi ku wali. Ngoten lho. Lah kok awakmu kok nerabas mari ngono maca suudzon nang Habib Lutfi? Selesai, Pak. Ngoten lho. Secara muktamad katakanlah ngoten ya, cara ulama mutaakhirin niku zaman-zaman iki niku mengkategorikan Habib Lutfi niku wali. Kok awak dhewe wani-wani suudzon nang beliau? Iku padha karo awak dhewe wani-wani buka front ambek pangeran. Wis selesai. Buka front buka masalah ambek pangeran, gawe perkara ambek pangeran. Urusannya ambek ulama. Nah niki. Si A iku terkenal kiai. Ngoten lho, duwe pondok. Kok awak dhewe wani-wani katakanlah ngono bahas elek. Kecuali ate sok pinter ya. Sing ngono lho, bahas elek tentang si A. Iku as-sumum al-qatilah. Ngoten nggih. Kemudian sebaling anu hamalatul Quran. Ngoten, hamalatul Quran. Salah satu gale malih ten beberapa kitab beliau nggih Sayyid Syarifah, Sayyid Sayyidah utawa Syarif Sayyid ya. Katakanlah ngono. Baik sing turunane Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, baik turunan wedok utawa turunan lanang. Niki cara pendekatan kita itu lebih kula tumut abah. Abah niku nate napa nggih cerita ngoten-ngoten niku gara-gara kula dianggep piye niku. Kemudian Abah suatu ketika buka kitab si Abdul Qadir niku. Oh. Nggih muni ngoten bahwa dzurriyyatur rasul niku bukan hanya dari turun lanang, tapi juga turun lanang kali turun wedok. Bahasa Abang ngeten, guyonane nggih, guyonane. Lho awakmu iki anu dzurriyyah. Makanya ojo macam-macam kok. Ojo macam-macam dalam artian ojo ngelakoni keelekan sing kemudian ngisi-ngisini Kanjeng Nabi. Ngisi-ngisini mbah-mbah awake dhewe. Pendekatan kita kan enggak biasanya. Lebih dimonetasi. Jadi napa bagaimana kemudian kita mampu menjaga diri dari menyakiti yang lain. Itu yang terpenting. Karena apa? Karena gak ano kemudian barkote wali ngono kan gak ano. Kaya awake mlebu gedung ngono ya. Wong sing vaksin kan kudu barcode ngono ya. Kita ndak bisa kemudian mengenali secara kasat mata wali, mengenali secara kasat mata hamalatil Quran, ulama atau min dzurriyyatir rasul. Yang paling bisa kita lakukan kemudian apa? Ya kudu husnudzon nang sapa wae. Ngono lho. Soale ate awake dhewe gak njogo, ya iku mang. Wong suudzon tok iki lho, as-sumum al-qatilah. Apa maneh suudzon nang tiga orang yang disebutkan oleh Imam Syafi'i. Wa fi wasiyati Sayyidi Ali bin Wafa rahimahu wa ta'ala. Dan itu tetap yang dalam wasiate Sayyid Ali bin Wafa. Iyakum utawi dawu iyakum. Iyakum rumaksa sapa sira. Ayyuhal muridun he pira-pira murid. Antaqau ing yen ta tumiba sapa sira fi haqqi ahadin ing dalam hake wong suci.
min akronin bayane saking pira-pira min akroni syaihikum bayane saking pira-pira kancane guru ira. Fa inna luhumal auliya ya mongko sak tenane pira-pira daginge para wali iku sumun racun. Walau lam yu'akhidukum senajan ora matrapi sapa akron ing sira kabeh. Wa iyakum lan rumeksa sapa sira kabeh, tsumma iyakum nuli rumeksa sapa sira kabeh minal istihanati saking nyepelekake bihi bati ahadin kelawan apa hibah iku ngrasani wong suwiji. Walau lam tabluhu senajan ora tumeka ing ahad apa tilkal hibah mengkono hibah. Bal khofu balik wedi sapa sira minha saking mengkono hibah aksara kelawan luwe akeh bima mimma tinimbang saking barang takhofuna kang wedi sapa sira idza balahatu adikalane tumeka apa hibah ing ahad fa inna krana satenane ahad iku waliyuhu waline Allah. Keliru, iku waliyahu ngasihi ing ahad sapa Allah Ta'ala fa'lam dalika akhi. Sayyid Ali dawuh, hei murid, jogon awak, jagalah dirimu dari memasuki atau merecoki hak-haknya seseorang, terutama sing urusane konco-koncone gurumu. Fa innal humal auliya summun, krana daginge pira-pira wali iku racun. Walau lam yu'akhidu, meskipun menengai ngoten. Dados ngeten. Kebiasaan kita sedaya niki nggih. Koncone cahum iki kan masaye. Kiai-kiai gede kabeh, katalah ngoten. Krana kula niki ngerasa bahwa kula niki akrab kali cahum. Sehingga kemudian menganggap bahwa teman-temannya Cahum itu sama seperti Cahum dalam hal urusan kebiasaan kulo serawungan kali Cahum. Walhasil awak dhewe ku kadang ngene ku trespassing ngoten nggih. Macak kurang ajar nang koncone Cahum sing wis yai. Ya iku sak repotan. Ngoten lho, sak repotan. Karena apa? Karena ya itu tadi. Karena napa nggih? Setiap manusia itu punya haknya sendiri-sendiri untuk dipenuhi. Jadi jangan sampai kemudian karena kita terlalu akrab ambek Abah Humaydi niki, itu kemudian konco-koncone itu dianggap akrab kabeh. Ojo rek, gak seotomatis niku. Ngoten niki, gak seotomatis niku. Awak dhewe kemudian wis biasa kan gojol-gojol kan kali Cahum ngoten. Engko sing kanca sing kiai melok ente gojloki pisan. Selesai wae. Selesai. Karena ya itu tadi. Atau terkadang gini. Si A iku ulama, duwe kanca secara status sosial gak ulama blas. Kata ngoten. Kemudian kita tahu sebenarnya si B itu kancane si A niku, sing gurune awake dhewe niku. Tapi karena secara status sosial beliau berada di bawah, bahkan di bawah kita, katakanlah gitu. Kemudian kita dengan entengnya meleh-meleh, apa ya jelek? Yus dianggap biasa, disepelekno, katakanlah ngoten. Nah niku sing sadok ruwet. Karena apa? Karena ketika kemudian koncone guru iku cara mulyakno awak dhewe kudu kaya mulyakno guru. Status sosial apapun yang disandang dia di masyarakat itu tidak kemudian merubah fakta bahwa dia adalah teman guru kita. Ngoten nggih. Niku sing paling kudu hati-hati. Krana nggih niku wau. Kula nate takon wonten kiai teng Kediri niku. Wis santrine akeh. Kula takon terus mau. Nggih Gus, niki kiai niki mboten turunan kiai nggih. Yo atik jarine sing ngono. Cuman apa istilahnya? Bahasa kan. Kabeh ku ana tetes madune ta apa ngoten. Dados putune awake dhewe kemudian dadi kiai gede katakanlah ngono. Iku mesti ana ana perjuangane mbambahi ndukun-ndukune. Dene kemudian tetese madu iki gak mudhun langsung nang anak tapi mudhun nang cicit nang nisore cicit katakanlah ngoten ya. Niku mesti wonten
napa barokah mbah-mbah ini. Lah kados ngoten niku. Jadi napa kita harus bisa memposisikan teman dari guru-gurune awake dhewe. Atikku wis gurune, kancane gurune awake dhewe ya wis. Awake dhewe kudu iso hormat padha karo hormat ambek guru awake dhewe. Kemudian wa iyyakum tsumma iyyakum. Iki temenan. Wis jokon temen. Minal istihana. Ya istihana. Ya, minal istihana bihi bati ahadin. Dari kemudian kita merendahkan dengan cara ngerasani wong. Ngoten nggih. Walau lam tabluh, meskipun rasa-rasane awak dhewe gak sampai krungu wonge. Ngoten nggih. Bal khaufu minna aktsar mimma takhafun. Tetapi kita butuh benar-benar takut. Ngoten nggih, benar-benar takut. Kalau seandainya rasa-rasane awake dhewe iku gak teko. Maksudnya ngeten. Kula ngrasani si A, ngoten nggih. Kula ngrasani si A. Meleh-meleh si A. Si A ku ngene. Wis gak non. Lah, ketika kemudian awak dhewe tapi kula niku wedi kalau seandainya si A iki krungu atik kula ngelek-ngelekno si A. Ngoten nggih. Jadi aku wedi teman. Aku atik iki si A krungu wah entek aku. Ngoten nggih. Tetapi perlu diingat bahwa masalah sampai atau tidak sampai itu sebenarnya bukan sesuatu yang urgent untuk kita takuti. Yang penting kita takuti adalah fakta yang benar adalah bahwa dia itu walinya Allah. Atik dhewe waline Allah, kemudian awak dhewe wani-wani istihana, wani-wani nyepelekno, maka pada titik itu kita sama saja dengan membuka permusuhan dengan Allah. Lah niku sing sarepotan. Sarepotan malih awak dhewe gak ngerti di antara kita niku sinten sing wali, sinten sing mboten. Oh selesai tambahan. Terus ya napa sing apik? Ya apa carane awak dhewe iso tetep husnudzon nang sapa wae. Karena potensi untuk setiap yang ada di sekeliling kita itu menjadi as-sumum al-qatilah itu terbuka lebar. Iki terus nota, si Ake. Menang rek. Bon nggih. Wis terus. Hendinge iku kaya aku menyakiti jenengan. Gak enak. Wahdar kula niki nggih. Wahdar. Niki masalah panganan. Wahdar niku sampun nggih titik pleng wis. Wahdar lan meksa sapa sira aidon halimane min akli hadil halali saking mangan liyane barang halal. Jagalah diri kita itu dari memakan segala sesuatu yang tidak halal. Niki wasiat selanjutnya. Fa inna akla hadil halal, karena sesungguhnya bahasa Indonesia Pak. Fa inna akla hadil halal, karena sak tenane mangan liyane barang halal iku yuksi ngatosake apa akal alqalba ing ati. Wa yudlimu lan metengake apa akal ing qalb. Wayah jubulan ngijab lan apa ya ngaling-alingi apa akal andukhuli hadratillahi saking mancing pangersane Allah Ta'ala. Wa yuhliku lan ngamohake ngrusakake apa akal astiaba ing dodot. Jagalah diri kita dari memakan segala sesuatu yang tidak halal. Karena memakan sesuatu yang tidak halal itu satu, akan mengeraskan hati. Pokoknya hati ini watos, gak kena dikandani, blas dikei masukan gak terima, murang-muring tok isine. Intinya watos lah, watos itu. Kita harus benar-benar. Jadi kalau kita sekeras itu, sekali lagi ini bukan untuk menilai orang lain ya. Ini gaya introspeksi. Kalau kita merasa bahwa diri kita itu sekeras itu, penting untuk kemudian kita introspeksi. BBE awak dhewe iki kelebon barang haram. Ngoten. Karena gini wau, mangan gak halal itu
itu ngatosno ati. Mangan gak halal iku nyumpekno urip, katakanlah ngoten. Wa yudlimu. Jadi ati awan kok sik sumpek kayak sembarang sumpek. Obate tik sumpek, kumpul kanca ngopi sumpek, anu sumpek, bek-beke awak dhewe kelebonan barang halal, haram. Awak niku kudu inspeksi. Kemudian wahjubu an hadratillah. Selama kita masih kemasukan barang halal, maka selama itu pula kita tidak akan mampu mendekat kepada Allah. Ngoten. Jadi masuk wiritan model opo iku koyoke gak tutuk ndi-ndi. Ngoten ya. Koyoke gak tutuk ndi-ndi. Gak ana sing kemudian opo nggih? Wis gak tutuk ndi-ndi, gak tutuk ndi-ndi. Wis pancet ae kelakuan ngono-ngono ae. Wa siap. Wong sing kelebonan barang halal niku wong sing kelebonan barang haram niku pada satu titik niku kemudian niki bagi beberapa wong sing awas ya niku ketoke ku elek ngoten nggih. Karena nopo nggih aura kan gitu, bahasa aura ya nggih, bahasa aura ngoten. Pawore awak niku kan ketok krasa ngoten nggih. Wong iki kok ketoke anu ya bener ketoke putih tapi kok peteng ngono dan seterusnya gitu. Jadi apa bahasa ya? Aura elek lah. Gak yes elek. Ate bahasa nang kene ngerusak dodot, ngerusak klambi, ngerusak tampilan. Bahasa paling gampang. Qala dawu sapa al Imam Abu Hanifah rahimahullah taala, "Lau anna abdan lamun to sak tenane kawula iku abada nyembah sapa abet Allah taala ing Allah taala hatta soro sehingga dadi sapa abet iku misla hadis sariyati ngumpamane ikilah cagak. Tsumma inna nuli sak tenane abet iku lam yadri ora ngerti sapa abet ma ing barang yadhulu kang manjing apa ma jaufahu ing dalem wetenge ma ahalalan apa to halal apa ma am haramun utawa haram mata taqabbala mongko ora bakal nampa sapa Allah ing ibadah minhu saking abet. Ngoten. Imam Abu Hanifah dawuh, kalau seandainya ada seorang hamba yang menyembah Allah hingga hatta soroh mithla hadhi syariah, jadi saking kemudian istiqomah ibadah itu koyo cagak ngoten. Cegek, coba jejeg ngoten. Jejeg wis kabeh ibadah itu dilakoni dan temenan, khusyuk temenan. Tapi summa innahu lam yadri, tetapi dia tidak kemudian mampu untuk mengetahui apakah makanan yang masuk kepada dia itu makanan yang halal atau yang haram. Maka kalau dia sampai gak ngerti mata kobalamin, maka Allah tidak akan mungkin nerimo ibadah wong sing koyo ngoten niku. Ngoten. Terus ngeten, ini menunjukkan bahwa pangeran agama niki ngulangi awak dhewe ku kudu ngerti ngoten nggih. Apa saja yang sebenarnya terjadi di dalam diri kita. Ngoten. Bahkan sampai levelnya asumsi ini kan ngeten. Wau kan sanjange seseorang yang kemudian makan barang haram niku biasane gini wau ngatosno ati, kemudian napa nggih nyumpekno dan seterusnya. Niki mboten niki. Niki wong sing kemudian saking ibadahe, saking istiqomah ibadah iku sampai jejeg ngono, jejeg kok cagak ngono. Lah, tapi kemudian jejege dhek iki dhek gak iso jelasno. Awakmu sing mau pangan iki halal ta gak? Haram apa gak? Gak jelasno. Ya mbok aku biasa mangan dikek wong-wong. Wis repot. Mangan biasa itu kok apa masjid itu kadang-kadang ngoten. Dan seterusnya. Jadi ketika kemudian kita seorang hamba itu tidak tahu betul, tidak tahu betul apakah yang masuk kepada dirinya itu sesuatu yang halal atau sesuatu yang haram, maka pada titik itu Allah tidak akan menerima itu. Karena prinsip yang dipakai nopo ya kaidah sing biasa awak dhewe gawe. Kalau sesuatu itu kita tidak tahu pasti baik buruknya, kemungkinan besar itu pasti buruk. Ngoten to? Kemungkinan besar itu pasti buruk. Krana napa niku apa benda-bendi kan ngoten. Apa ya? Untung-untungan wis kaya
Kayak awak dolinan chip lho apa? Ya chip. Dipetek situk malah obat dhewe menang buka pokok obat dhewe ngene. Jadi seperti itu, kita ndak punya kontrol pada diri kita. Ketika kita ndak punya kontrol pada diri kita, maka yang terjadi di diri kita itu sebenarnya ketepaan, kan ngoten. Ate api ya ketepaan dadi api, ate elek ketepaan dadi elek ngono to. Tuan Dimas. Waqala jauh sapa Abu Ishaq Ibrahim bin Adam rahimahullah taala. Ityib ngalalno sapa sira mat amaka ing panganan sira wa malan barang wa ma alaika lan ora ana iku melarat ing atase sira ba'da dzalika ing dalem mengkono atyab Allah tasuma utawi yen ora poso sapa sira annahara ing dalem wayah rahina wala taqumalan ora jumeneng sapa sira allaila ing dalem wayah wengi yakni ngersakake sapa Ibrahim bin Adam naflan ing ibadah sunnah. Niki menarik ya. Ibrahim bin Adam dawuh ngeten. Kita penting untuk tahu prioritas, ngoten. Halalkan makananmu. Ngoten. Halalkan makananmu. Selama kemudian makanan kita halal, maka tidak ada kemudian, ngoten ya, yang ngeruweti awake dhewe. Bahasa paling gampang ini. Coro awak dewi kemudian gak poso wayahe awan-awan, gak mujahadah, gak tahajud ketika bengi, gak masalah. Ngoten ya. Soalnya apa? Ngalalno panganan iku wis ngalah-ngalahno, katakanlah ngoten nggih. Ngalah-ngalahno mujahadah iku dhewe atau level iku padha karo mujahadah iku dhewe. Makanya nang halaman sak terusin niku Syekh Abu Hasan Asadili dawuh manik tasaba wa qoma bi faraidi rabbi ta'ala faqad kamulat mujahadatu. Apal soalnya materi khutbah biasa. Wong sing kerja dan tetap ngelakoni kewajiban fardhu faqad kamulat mujahadatu, maka telah sempurna mujahadahnya. Jadi gak usah ditambahi sing kerja nggih, sing kerja. Pokok selama jenengan ketika si kerja niku si nopo sik ngelakoni sholat, wayahe Ramadan yo tetep poso, wayahe zakat yo bayar, katakanlah ngoten. Maka selama kewajiban, kefarduan itu masih jenengan lakukan dan kemudian jenengan tetap bekerja, ngoten ya. Golek maisha sing halal, maka pada titik itu fakot kamulat mujahadatu. Ate bahasa Ibrahim bin Adam, gak masalah awakmu iku kemudian gak poso, gak masalah awakmu iku kemudian gak sembayang dalu. Soalnya wis ngungkuli kabeh. Ngoten. Makanya ampun meksa. Penting kemudian awak ini kategorikno. Kita niku masuk kategori makom asbab apa makom tajrid. Sik makom kerja apa makom wis makom fokus nang pangeran. Katakanlah ngoten ya. Ate sik makom kerja ya wis kerja ae. Ate wis kerja gak usah macak poso. Poso sunah maksudnya nggih. Ate Ramadan tetep poso sunah maksudnya. Gak usah macak poso, gak usah macak melek dalu. Kalau seandainya posomu ambek melek dalumu iku malah ganggu kerjamu. Ate mboten, ya sing apik ya poso, ya anu. Tapi selama kemudian itu mengganggu golek maisha, golek panganan halal iki, maka ya sing kudu didisino adalah prioritas kita adalah kemudian kerja niku wae. Ampune wis wake batar sik bingung ae. Wa qala lan dawuh sapa Abu Bakar At-Tirmidzi rahimahullah taala. Ma mana'ai dawuh ma mana'ai lahiri. Ma mana'a ora nyegah al qauma ing qaum minal wusuli saking tumeka ing Allah. Illal istidlalu angin amri dalil. Apa illal istidlalu angin amri dalil? Bi ghairi dalili kelawan tanpa dalil. Waraqdulan melayu fit tariqi ing dalam tariqa ala haddi syahwati ing atase dedalan syahwat. Wa aklul haram lan mangan haram wa syubhat lan biro-biro barang kang subhat. Abu Bakar At-Tirmidzi dawuh tidak mencegah seseorang untuk sampai kepada Allah kecuali satu, istidlal biori dalil. Macak dalil tapi gak ngerti dalil. Repot nih gimana? Ini level karu-karuan nih. Utawa macak dalil tapi gak iso maknani dalil. Wis ruwet lah kan. Wakil saat ini gak perlu nyebut jeneng kula.
warabdhu fit thariq ala hadis sahwa. Macak-macake mlebu thariqah. Ngoten nggih. Macak-macake mlebu zawiyah. Atau sing paling mudah difaham tentang konteks kita niku mlebu thariqah. Tetapi mlebune thariqah iki urusane kalih syahwat. Aku tak mlebu thariqah, aku tak baiat nang Habib Lutfi. Cek aku sotok pantes atik selfie nang Habib Lutfi. Ngono kan. Urusane syahwat, urusane syahwat. Wong sing subhat. Ngoten. Nggih krana niku wau, mangan barang haram, mangan barang subhat. Logika bahan bakar niku nggih. Wa qala lan dawu sapa al Imam Sahl rahimahullah taala, "Malam yakun mat'amuhu min halalin lam yuksaf an qalbi hijab." Man utawi sapane wong iku lam yakun ora ana apa mat'amuhu panganane man iku min halalin saking halal, saking barang kang halal. Lam yuksaf mengko ora den buka an qalbi saking atine man apa hijabun hijab. Wa tasaru atlanake ilai maring man apa al uqubatu patrapan. Pira-pira patrapan. Wala tanfa'ulan ora manfaat ing man apa salatu salate man wala siyamu lan ora posone man wala sedekah lan ora sedekah man. Imam Sahal dawu, seseorang yang makanannya itu bukan makanan halal, maka hatinya tidak akan dibuka dari hijab. Logika hijab niku kados lampu ngeten iki. Niku ana, dadi ketika wong nglakoni dosa ana apa kok selendang tipis, selendang wong tuwek biyen lho. Iku nutupi ngatiti ngoten. Gak suwe kok nutupi maneh. Suwe-suwe selendang sing tipis niku dadi tebel kaya hambal ngono ya. Ya saking akeh niku, saking akeh. Jadi selama seseorang kemudian makanannya tidak dari makanan yang halal, maka lam yuksaf an qalbi. Hijab yang ada di hatinya itu tidak akan dibuka. Wa tasarat ilai al-uqubah. Gak suwe mesti oleh jupo. Gak suwe mesti oleh jupo. Wala tanfa'u sholatu wala syamu wala sodako. Tidak akan memberikan manfaat sholatnya, tidak akan memberikan manfaat puasanya, tidak akan memberikan manfaat sodakohnya. Karena puasa, sholat, sodako itu adalah amal dohir, ngoten nggih. Amal sing urusane ambek awak ngeten niki. Ketika kemudian bahan bakare awak niki, tubuh niki itu kemudian sesuatu yang haram, maka pada titik itu ngoten ya. Maka pada titik iku rusak ket awak. Ngoten ya. Iku sing rusak ket awak. Krana rusak ket awal ya amal-amal sing sakmarine iku dianggap rusak kabeh. Wa qala dawu sapa Imam Sufyan, Imam Sufyan. Alaikum metepono sapa sira kabeh. Alaikum indahu alaikum ilahiri. Alaikum metepono sapa sira kabeh bi aklil halali kelawan mangan halal. Wa iyyakum lan rumeksa sapa sira kabeh wa aklal harami lan saking mangan barang haram. Fa inni krana satenane ingsun iku kuntu ana sapa ingsun wa ana hali utawi ingsun iku akilul halali wong kang mangan barang halal. Iku akra maca sapa ingsun khabari kuntu yo al ayata ing ayat siji. Fayuftahu mongko den buka lahu maring ingsun apa sabuna baban 70 bab. Apa sabuna 70 apane baban babe minal ilmi saking ilmu. Imam Sufyan dawuh ngeten. Mangano barang sing halal. Jogon awamu teko mangan barang sing haram. Krono aku iki ketika mangan barang sing halal, kemudian aku maca sak ayat teko Al-Qur'an, fayuftah li sabuna baban. Maka kemudian maca sak ayat niku dibukakno 70 bab ilmu. Ngoten nggih, 70 bab ilmu. Ngeten mawon. Kula ketika maca ayat kata Fatihah, alhamdulillahirabbil alamin. Wis mari. Aku notok mandek iku narkib. Alhamdulillah utawi kabehane puji ya. Iki dadi mubtada, iki khobar, iki ana lam. Dan seterusnya ngono to. Wis notok. Jadi ketika kita melihat satu ayat ini tidak ada pemahaman ya selain itu saja. Ngoten. Bandingno kados ngeten. Penjahit, ngoten. Penjahit. Ketok kain tumpuk. Iki warnane apa warnane? Iku sekali ndelok, niki penjahit sing handal nggih. Sekali ndelok, oh iki gawe klambi iki apik. Wes sing iki sakmene. Iki ukurane digawe ngene. Iku tergambar ngoten niku. Ngoten. Atau model pekerjaan yang lain. Ngoten.
yang memang sedaki iku wonge, sepro iku wonge, ngoten. Lah Imam Sufyan ngoten, ketika kemudian beliau mangan halal niku sak ayat niku dibuka 70 bab tentang ilmu. Kula panjenengan kan mboten. Maca masuk pirang-pirang ayat wis ngono-ngono ae. Ngono. Pemene ate salah coba-cobaan hataman. Wis pokoke kudu mari. Ojo maneh 70 bab teko ilmu. Wis pikirane mulai bisara. Ngono sono to. Subhanallah. Falamma akaltu mongko semangsani mangan sapa ingsun minto amiman saking panganane wong. Jadi suatu ketika Imam Sufyan iki napa disuguh wong. La yatawarra'u kang ora wirai sapa man. Sirtu mongko dadi sapa ingsun. Iku aqra'u maca sapa ingsun. Al ayata ing mengkono ayat siji. Wa uradid walan bolen-baleni sapa ingsun ing ayah. Fala yuftah mongko ora den buka. Lahu krana ingsun apa babun lawangan utawa babun bab wahidun kang siji. Tapi ketika kemudian aku ndayo, kemudian aku dikei panganan dan ternyata tuan rumahnya gak pati wirai. Ketika aku maca ayat, ayat iki gak ana blas apa jenenge ilmu-ilmu baru gak ana blas. Ngoten lho. Yes mandek. Yes kaya kula panjenengan ketika maca Quran ngoten niku. Abote panganan haram niku ngoten. Oh, niki mboten haram iki. Panganan yang kita ndak tahu betul itu makanan apakah halal atau haram. Dan iya jelas-jelas haram. Ini panganan sing dadi disuguh penjelasan kan minto amiman la yatawarra. Aku mangan panganane wong sing gak pati wirai ngono to. Jadi gak dijelasno iki haram lho. Niki mek dijelasno bahwa aku mangan panganane wong sing gak pati wirai, gak pati njogo halal haram. Wa kullan dawuh. Nah niki ate wis dawuhe Syekh Sadili. Pokok sedok menarik. Wa kullan dawuh sapa Syekh Ali As-Sadili rahimahullah taala. Man indahu man ilahiri. Man utawi sapane wong iku akala mangan sapa man al halala ing barang halal lana mongko lemes apa kalbu atine man warokolan empuk wan apa kolep wana rolan padang apa kolep wa qolalan kedik apa naumuhu turune man walam yuhjab lan ora den hijab sapa man an hadratillahi taala saking ngersane Allah taala. Syekh Ali As-Sadili dawuh, seseorang yang memakan halal maka hatinya akan lembut. Waroko wis empuk lah. Oh, gampang terima. Enak lah, terimane enak. Wanaro padang. Atine ku padang. Iki sing paling menarik. Wa qallanaumu, turune titik. Oh, ande kan ate gak sok turu apa bingung. Kita kan kalau tidur itu kan menyiapkan diri untuk tidur kan ngoten ya. Malah ate gak sok turu malah bingung. Jadi titik turun walam yuhjab dan dia kemudian tidak akan dihalangi dari sampai kepada Allah. Ngoten. Tapi waman utawi sapane wong iku akala mangan sapa man khairul halali ing liyane barang halal. Qasama ko atos. Apa kalbu atine man wa holudolan tegese atos. Oh kasar, waludolan kasar apa kolep, wa lamalan peteng apa kolep, wa hujibalan dan hijab sapa man an hadratillahi wa kathurolan akeh apa nauwu atine turune man. Wis. Wong sing mangan gak halal atine atos, pembawaane kasar, peteng, wis peteng dedek kata-kata ngono. Ndelok tok iki ora sumpek to. Dan dia dihijab dari sampai kepada Allah dan akeh turune wa kathuronaumu. Nah ini menarik. Wadhalika utawi mengkono kathratun naum iku min jumlati rahmatillahi ta'ala setengah saking golongane rahmati Allah. Loh gawe wong sing manganane iku barang haram akeh turune iku malah bentuk rahmati Allah. Jadi gawe wong sing mangan barang haram akeh turune iku malah bentuk rahmati Allah. Kok iso kaya ngono? Argumentasi ini li anna akla ghairil halali krana saktenane mangan liyane barang halal iku yuharriku bisa ngobahake apa akal al a'dha'a ing pira-pira gawuta lil ma'asi maring pira-pira maksiat.
Krana ketika mangan barang haram, ngoten nggih, mangan barang liyane barang halal itu bisa menggerakkan tubuh kita atau ini lebih mudah tubuh kita untuk digerakkan pada perbuatan-perbuatan maksiat. Ngoten. Ya krana bahan bakarnya awak dhewe elek, ngoten nggih. Otomatis luwih gampang digawe nang keelekan. Ngoten. Fayat lupu mongko nupre apa kullu udwin saben-saben gawuta minhu saking man ayak sia ing ento maksiat apa kullu ud. Ngoten. Maka tubuh, setiap bagian dari tubuh atau bahasa paling keren titik ngoten, setiap atom dalam tubuh kita itu akan menuntut untuk kemudian diarahkan kepada kemaksiatan. Nah, ngoten. Fayatafaddal mongko paring kanugrahan sapa Allah alaihi ngatasi man binaumi kelawan turu. Maka kemudian Allah memberikan anugerah kepada dia apa? Tidur. Liyuriyahu iki ya ibiro liyurihahu drapun ngasuake sapa Allah ing man minal maasi saking pira-pira maksiat, agar kemudian dengan tidur maka tubuh beristirahat. Ngaten ya. Karena dia kemudian tidak bergerak, maka dia tidak akan melakukan kemaksiatan. Kama annau kaya satenane Allah iku yatafadzalu paring kanugrahan sapa Allah alat ta'i ing atase wong kang taat bi aklil halali kelawan mangan barang halal. Liukimahu drapun apa ya ngemplok golekane motone tambah puter apa basane semula drapun paring panganan paring emplokan sapa Allah ing man baina yadai ing dalem resane Allah lailan ing dalem waya bengi wa naharon ya ngene keliru aku duduk lukmah iki sorry liukimau drapun ngedekake sapa Allah ing man baina yadai ing dalem ngersane Allah lailan ing dalem waya bengi wa naharon lan ing dalem wayah raino. Seperti halnya jadi tubuh yang kemudian bahan bakarnya dari barang haram itu tadi, maka Allah kemudian memberikan anugerah kepada tubuh itu untuk tidur. Sama seperti anugerah yang diberikan kepada Allah kepada orang-orang yang memakan makanan yang halal. Ketika orang memakan makanan yang halal, maka dia akan mudah untuk melakukan ketaatan. Ngerti ya? Ketika makanan yang halal, maka Allah kemudian memberikan anugerah kepada dia sehingga dia mampu untuk beribadah baik di waktu malam dan di waktu siang. Ngerti? Nah, logika kayak ini kadang-kadang enggak kuat itu ya. Jadi bahkan pada titik ngoten nggih, wong sing kemudian mangan barang haram niku tasik dikei fadl, tasik dikei anugerah saking Allah. Rupanya apa? Turu. Awak dhewe kan gak, turu itu dianggap negatif. Wis ngono. Mangan barang haram negatif kemudian ya pantes awakmu turu. Kita tidak mampu kemudian melihat sesuatu itu positif. Dalam keadaan apapun itu awak dhewe iku luwih gampang nontok negatif. Nah niku susah awak dhewe ngoten. Lah ulama-ulama ngulangine ngoten niku. Bahkan pada titik orang yang jelas-jelas mangan barang haram niku sik dikei fadl ambek Allah. Napa rupane turu. Soalnya apa? Ketika turu dhek kemudian gak iso nglakoni maksiat. Krana ate wong panganane haram iku setiap anggota tubuhnya itu sangat mudah untuk melakukan maksiat. Nonton. Makane dikei turu. Wa qala lan dawuh sapa Sayyidi Gusti ingsun Ali Al-Khawas. Man akala indahu man akala ira. Man utawi sapane wong iku akala mangan sapa man al harama ing barang haram wa atala lan dawaake sapa man al ibadah ing ibadah. Fa huwa mongko utawi man iku kal hamami kaya dara alladzi raqada kang ngenggremi apa hamam ala baidin ing ngatasi endok fasidin kang rusak. Fa huwa mongko utawi bet anggrem iku mang
iku yut ibu ngeselake ngene bahwa mengko utawi hammam iku yut ibu ngeselake apa hammam nafsahu ing awak dhewe ne hammam fitulil maqami ing dalem suwene meneng tumala yufrihu nuli ora netes apa bid sayan ing suwi-wiji bal yuhriju bal ngetokake apa bid madaron ing barang kang jember wis si Ali Al-Khawas dawuh bahwa uang sing kemudian mangan barang haram tapi macak ndawak-ndawakno ibadah, macak ngakeh-ngakehno ibadah. Iku padha karo uwong, padha karo manuk dara sing ngengger mindhok sing buan. Ngono. Ki oleh apa? Kesel. Kesel. Cara pun pecah kemudian, pecahe dadi barang sing elek, ambu, wis gak karuan. Wis kaya ngono. Niku analogi yang diberikan Ali Al-Khawas, Syekh Ali Al-Khawas ketika ono uang mangan barang haram tapi si arep-arep wah ibadahku tak akeh kayak ngono ini wa min mafasidi aklil haram bilan iku setengah saking pira-pira kerusakane mangan barang haram istihalatuhu utawi ngalih rupane akal ngalih rupane haram naron halidadi geni fayudhibu mongko ngilangake apa haram sajiyatul fikri ing padangi pikiran ing apa ya melok mana gua ya ing prihatine pikiran waladata dzikri lan ing manise dzikir wa yuhriku lan ngobongake apa haram siapa nabata ikhlasin niat ing cukule ikhlase pira-pira niat wa yu'milan muta'ake apa haram al-basirata ing peninggal ati wa yudlimulan metengake apa haram al-basara ing peninggal wa yuhinulan ngapesake apa haram ad-dina ing agama wal badana lan badan wal aklalan akal wa yurithulan marisake apa haram al-huflata ing lali wan nisyana lan tegese lali wa yamna'ulan nyegah apa haram min dzauqanil hikami saking ngicip ing pira-pira hikmah wal ma'arifilan pira-pira makrifat wa atolan dawaake apa wa atolan dawaake sapa ali fi dzalika ing dalem mengkono qaul titik Syekh Ali Al-Khawas nerusno dawuh iku salah satu kerusakan-kerusakan yang timbul karena kita memakan sesuatu yang haram adalah berubahnya sesuatu yang haram itu kemudian menjadi api. Ngoten ya. Ketika sudah berubah menjadi api maka pikiran yang apa ya sensitif juga ada kalangan ya pikiran sing cerdas sing apa buyar wong atik murang-muring lah gak iso mikir paling gampang ngoten jadi kron dadi api jadi apa ya landepe akal iku landepe pikiran iku ilang kemudian enake zikir iku ilang setiap bibit-bibit keikhlasan dalam sebuah ibadah itu juga hilang terbakar oleh api ini api barangi panganan haram wa yu'mil basiro panganan sing haram itu akan kemudian memadamkan basiro peninggal ati ya. Juga metengno moto maksudnya ini jadi ndelok apa ae ketoke welek to ngoten wa yuhinu ad-din melemahkan agama ngoten ya agama ate ono uwong mangan barang haram kemudian sok-sokan macak jihad sok-sokan macak dadi ulama sok-sokan macak apik lah kata kalangan iku malah efeknya dadi elek kan ono kanca ngene jadi apa karepe apik tapi embu ya apa ceritane si metu mesti elek nonton si metu mesti elek panganan sing haram itu kemudian akan apa ya ngapesno awak, ngapesno akal, gampangno lali, mencegah dari ngrasakno hikmah. Jadi apa sing dirasakno, sing dialami nduk uripe, koyo gak ono hikmahe. Koyo neleser. Koyo yes apa ya hanya sebuah rutinan ngoten to. Isuk tangi, marana jeding, marana. Wis ngono to. Jadi gak iso ngrasakno hikmah. Apa maneh ngrasakno makrifat wa ta'ala fi dzalik itu maqala nuli dawuh sapa ali wa bil jumlati lan kelawan gemblengan fajamul ma'asi
mongko utawi sakabehane maksiat allati yaf'alu kang agawe ing jami'ul ma'asi sapa abdu kawula iku innama sababuha angin pesine utawi sebabe jami'ul ma'asi iku aklul harami panganan haram. Faman mongko utawi sapane wong iku akala mangan sapa man al harama ing barang haram wa talabalan nupri sapa man ayak mala ing yen to ngamal sapa man at-ta'ata ing taat faqat roma mongko teman-teman nejo sapa man al muhala ing barang kang muhal. Ali al-Hawas terusno secara umum seluruh perbuatan maksiat yang dilakukan oleh seorang hamba itu sebabnya adalah memakan sesuatu yang haram. Seseorang yang makan sesuatu yang haram dan kemudian melakukan ketaatan, maka dia sama saja melakukan sesuatu yang mustahil. Dia telah mengusahakan sesuatu yang mustahil. Terakhir, tambihun. Ateis ngene ngaploki so temen. Yajibu wajib alaman ing atase wong akala kang mangan sapa man sayan ing suci-wiji. Cuma wajada nuli nemu sapa man badau ing dalem sakwise akal alamatan ing tetenger min alamatil harami saking pira-pira tandane kaharaman. Yajibu apa ayak kuda yanto tumandang sapa man fil qoi ing dalem mutah in amkanahu lamun kongang apa koi ing man. Wa illa lamun ora mungkin akhoda mongko ngalap sapa man fit taubati ing dalem tobat wal istighfar lan istighfar. Peringatan ngoten nggih. Wajib bagi seseorang yang kemudian ngoten nggih makan sesuatu. Ternyata ketika sudah makan ini dia menemukan tanda-tanda bahwa makanan ini adalah makanan yang haram. Apa yang harus dilakukan? Ayak huda fil qoi. Mutahno. Ati isok mutahno. In amkanau ati isok mutahno wa illa kalau seandainya gak isok yo akhodha fit taubat wal istighfar ati gak isok yo gak usah kemudian dilokok lebokno selang lebokno apa linggis apa mboten ati gak isok dilokok gak isok mutah yo kemudian tobato kemudian istighfar wis ngoten. Iku ketika awak dhewe nemu tondo-tondo wis kadung panganan mlebu nemu tondo-tondo bahwa panganan sing wis mlebu iki panganan
min masyayikhi adal asri saking pira-pira masyayikh ikilah mongso. Terus ngeten. Tutup nih Bang. Jangan sampai kemudian kita itu tidak ekstra hati-hati pada setiap suapan, suapan yang masuk kepada kita, yang masuk kepada kita. Karena setiap suapan yang kita kemudian tidak bisa ngukur kebaikan, kehalalannya, maka itu kemungkinannya jatuh pada keharaman. Yang kita makan makanannya orang yang tidak wirai dalam pekerjaannya. Wirai ini urusane wong sing mampu njogo halal haram. Ngoten nggih. Wong sing mampu njogo halal haram. Nggih, Bang. Jangan makan makanan orang yang tidak wirai dalam pekerjaannya. Masih otoh kemudian wong iku ngamuk nang awak dhewe. Masih otoh kemudian ngomong kasarta khotirona, awakmu ate gak mangan iki padha karo awakmu ngelarani atiku. Ngoten nggih. Masih otoh koyo ngono. Ngoten. Ate awakmu disogo ambek wong sing wirai, sing gak wirai koyo ngono iku, aja dipangan. Masih wonge murang-muring, masih wonge ngomong iku mang awak mau gak mangan padha ambek aku, dan seterusnya itu. Dan hal seperti ini itu qallama yatanabah. Hal seperti ini itu di era ketika Syekh Abdul Wahab Asy'arani nulis itu banyak sekali orang yang menyepelekan, ngoten nggih, orang yang menyepelekan urusannya kok ngene-ngene level masayih padahal bal ba'dhum balik utawi sebagian masayih hadal asr iku yakulu mangan sapa man sapa ba'dhum min ta'amil masakini saking panganane pira-pira wong miskin. Wa idza la mauhulan arikalane manglah sapa masakin ing masayih kala mengko ngucap sapa ba'dhum ing ba'dhum kala mengko ngucap sapa ba'dhum khiftu an ukasira khatirahu. Khiftu wedi sapa ingsun an ukasira ing yen to mecah sapa ingsun khatirahu ing atine man. Wa ma ubidalan ora den sembah sapa al haqqu ta'ala Allah kang hak bisain kelawan suci-wici afdhala kang luwih utama min jabril khawatiri tinimbang saking nambel pira-pira kranteke ati. Sebagian masyayikh hadal asr niki zamane Syekh Abdul Wahab Asy'arani niku ngomong ini ketika kemudian dhek disogo ambek wong sing gak wirai iku dan dhek tetep mangan, dhek ngomong ini, aku kuatir atik kemudian panganan iki gak tak pangan aku nglarakno atine dhek. Ngoten nggih. Wa ma ubidal haq ta'ala bi syai'in afdhala min jabril khawatir. Dan Allah, ini argumentasi nih ya, dan Allah itu tidak disembah kecuali dengan kita menjaga perasaan dari setiap masing-masing orang. Ngoten. Ini alasan ini. Jadi demi njogo perasaane wong, meskipun wong iku mang gak wirai, awak dhewe tetep mangan panganane wong iku mang. Ngoten. Wa hadza niki dawe Syekh Abdul Wahab, wa hadza utawi ikilah qaulu ba'dhum iku minal jahli saking kebodohan biqawaidis syariati kelawan pira-pira kaidah syariat. Iki alasan apa iki? Iki alasan sing gak ana dasare nang kaidah syariat. Wala farqalan ora ana perbedaan hina idin ing dalem antarane kanal amru kama taqaddam. Bainau ing dalem antarane ba'dhum wa bainaman lan ing dalem antarane wong azama kang nyipta alai ing atase man sapa sahsun awa-awaan biayas roba kelawan ini azama kang rayu alai ing atase man sapa sahsun awa-awaan biayas roba gambare kelawan yen to ngombe sapa sahas mahu sertane man al khamra ing khamr
Falau qala mongko lamun ngucap sapa Sa'as innama syaribtu angin pestine ngombe sapa ingsun jabrun krana nambeli khatiri maring atine Sa'as haddadna mongko ngekhat sapa kita ing man walam naqbalan ora nerima sapa kita minhu saking man udron ing persaben wahakam lan ngukum sapa kita bifiskihi kelawan fasike man. Dados ngeten. Wong sing kemudian mangan panganane wong sing kemudian gak wirai. Ngoten ya. Dengan alasan untuk menjaga perasaan orang lain iku gak ana nduk syariat agamane awak dhewe. Katakanlah ngoten. Katakanlah analogi yang sama kemudian diberikan ini iku podo karo awakmu kemudian ngancani ngombe homer ngancani ngombe homer wong kemudian sing duwe homer ngomong ngombe yo awakmu ate gak ngombe iku podo karo nglarakno atiku ngoten ya jare si Abdul Wahab cara wong iku mang ngomong nang ngarepku hadatna maka dhek bakal tak jilid. Cara wong ngombe khamr niku kan dijilid ping 80 kan ngoten. Dhek bakal tak gak bakal tak tompo alasan-alasane dan akan tak kategorikno wong iku mang dadi kategori wong sing fasik. Ngoten. Jadi penting bagi kita untuk paham prioritas ngoten ya. Mana yang sebenarnya harus kita dahulukan. Karena apa? Karena dalam prakteknya hal-hal seperti ini itu sesuatu sing samar. Sesuatu sing samar. Di sinondi sesuatu sing wong sing gak wirai nduk panganane iku durung urusan haram lho ya. Ketika kita makan dari makanan orang yang kemudian tidak wirai itu belum sampai haram loh ya. Itu kan si subhat, gak jelas halal harami. Gak jelas halal harami. Jadi durung sampai haram nih. Pada titik sing durung jelas halal harami ini lho kemudian awak dhewe penting untuk jogo. Untuk nopo ojo sampai mangan panganane wong sing koyok ngono iku mang. Ngoten. Dengan alasan jogo perasaane wong iku mang. Nah niku sing paling awak dhewe kudu hati-hati ngoten. Jadi mana yang harus kita dahulukan, menjaga perasaan atau memastikan setiap suapan yang masuk ke dalam tubuh kita itu yang dari yang halal atau yang haram. Memastikan setiap suapan ini apakah halal atau haram itu menjadi penentu kebaikan-kebaikan yang terjadi setelahnya. Karena seperti dawuh yang sebelumnya itu, seseorang yang makan makanan haram dan kemudian melakukan ketaatan iku padha ambek wong sing ngenggremindok padha karo dara sing ngenggremindok sing basa sing buan niku mah ngoten sakwalike ketika kemudian awak dhewe iki gak ngerti ngoten ya dadi masuk ibadah awak dhewe gak karuan keren nih. Tapi kita tidak bisa kemudian memastikan apakah makanan kita halal atau haram, maka selamanya kita tidak akan sampai ila hadratillah. Makanya joron mriki melok wasiat niku wau, maka penting untuk kita memastikan setiap suapan yang masuk ke dalam tubuh kita itu adalah suapan yang muncul dari sesuatu sing halal. Saking kula ngaturaken agungnya Pak Sang Sami, mugi-mugi manfaat liridha ta'ala bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa la manawaina wa la manawabi salafus salih syai'ul lillahi lamul Fatihah. li khamsatun fi biyar al-waba'il hatimah al-mustafa al-murtada wa abnahu ma Fatimah li khamsatun fi biyar al-waba'il hatimah al-mustafa al-murtada wa abnahu ma Fatimah خمسة في بيار الوباء الحاتمة المصطفى المرتضى وابنه مع فاطمة مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل أول من الأوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بل مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل أول من الأوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بل مقاصدنا واغفر لنا ما
ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم إلى هنا وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.